Dawa wajibun lan wajib nasbu imam ning ngangkat imam adil kang adil. Mbok dadekno khabar muqaddam ya angsal. Bisar iklan syarak. Fa'lam mongko ngerti sira la hukumil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa? Aqallu dararon bil muslimin, tapi tetep wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok, orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak bahaya, ya karena ndak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah fasik kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fasik kabeh milih sing aqalli dararon apa aqalla dararon apa aqalla dararon. Ya iku kan otomatis kan, napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku duwe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ana pilihan ya milih bis sing muk tukang tombok. Karena ora ana kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqalla dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon, paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqalla dararon. Kan kalau aksara naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqalla dararon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omahmu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mok ula piton utawa ula tali picis. Ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya, jadi pilihannya itu jadi walhasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqalla dararon apa aqalla dararon. Fale samengko ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk taqodu kang den yakini apa nasbul imam fid din dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal, mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fid din, tidak mendesak-mendesak ahmad. Jadi gamane ini lho. Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu, sistem apa harus apa, enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rodok do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah bi falaisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatazi mongko aja melenceng sira an amri sangi urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fambidan mongko buwa sira ahdawu ing ahdal kafir. Fa wa mungguti Allah yakfina iku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis sijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bi ghairi hadza kalan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh, tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yu'zal ya, tidak harus yu'zal. Apalagi nanti kalau di yu'zal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin huru hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Eling apa? La imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atau toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat dia ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan? Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai nggak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu nggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing di pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulala santri yang ngono, zaman akhir mondok kudu hafid khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nek ora ngurusi ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandingno Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi gampangane nek ora mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal terus kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok awar. Zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku ya luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapake lho maca juz amma ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mun kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor yo ngono iku. 4 tahun kok ra apal. Lah jenengan wis 6 tahun ra apal blas. Aneh-aneh. Nak bab iku aku bela santri yakin bela. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Karuan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab ta ora. Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dhewe maca pesolatan Jibril ora iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ora tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mok guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun, huh? Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapaknya. Anak ini ketika masih SMA, "Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri gak Mahathir Muhammad." Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu ono sing luwih tuwa. Anake gentinan bapake lho, "Pak, belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir." Apa ya semane. Karena masih mungkin kan? Bapak wis 60 tahun, wis watuk-watuk dikandani. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang bener, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Pak bapake. Paham ya, Pak? Bang to kowe. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani, gak ngono mau targete berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh, tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karepe ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenengan Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong aja kowe, nek sing ngomong dosa sok ladab. Aku kiyaine sing ngomong, nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh kowe napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin, ya saleh, ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati, ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh ora tau salah peduli. Ya oke gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi? Lah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek kita di sana piye ora oleh dipecat asal salah ora nganti kafir. Maksudnya iku terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan, kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak Nyun Sewu yang Syria kan, orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad nggak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, gak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah ahli sunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah kama alihil qaidah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah iki dalil Mbah Mun al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing yacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik wis fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil, bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah napa wal jamaah sing duwe faham apa al imamul husyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya gede bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status dudo wis dah ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo apa meneh pegatan ping pindho, ping telu wong kan ya padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ngawin-ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ora kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro? 5. Padahal sering tukaran anak dia anak, itulah istimewanya kami. Alah keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi? Atuk Joko tuwa asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ya ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuma ora yo aja resepsi, mari wong dosa apa. Lha iya kan? Waduh eleke resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Ah mari dosa, cara ngene mari dosa. Mari wong komen ya, komen. Dadi ribet. Biasa wae wae rabi rabi, supaya mati sok ya mati. Ora usah undang-undang kanca ya mati ya mati. Sing wae mlebu neraka ya mlebu, sing wae swarga ya swarga. Mene swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah, yang di bojone donya wae elek cerewet ning swarga di widadari akeh, malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa.